Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wala umuri dunya waddin. La haula wala quwata illa bil aliyyil azim. Asyhadu alla ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, kakang Mbak Ayu, anak putu, penderek pengaosan malam Jumat saking Radio Swaka ingkang sanget dipun rahmati Allah. Monggo kita sareng-sareng ngaos malih wonten ing malam Jumat makaten. Mugi-mugi kanthi tambahi ngaos kula panjenengan sedaya saged nikel-nikelaken keimanan kula panjenengan sedaya saged sakalangkung sae, sakalangkung mantep sehingga anggenipun ngrengkepi agama Islam sakalangkung istiqomah. Allah Subhanahu wa taala paring pangandika wonten surat Ali Imran ayat 103 dumugi 151. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wadhkuru nikmatallahi 'alaikum id kuntum a'da'a fa'alafa baina qulubikum fa asbatum bi nikmatihi ikhwana wa kuntum 'ala safa khufrati minan nar wa anqadakum minha kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Wattaqu minkum ummatu yad'una ila khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Para pandemen Radio Swaka ingkang sanget dipun rahmati Allah. Saksampunipun ing dalem sasi Ramadan kita nindakaken amaliyah kagem ningkataken ketakwaan kula panjenengan sedaya. Saksampunipun sedaya sampun karegem lampah candhaipun ingkang boten kalah penting, monggo amaliyah ingkang sampun kita tindakaken menika ngrupaken setunggalipun mutiara ingkang sanget sae saged gemerlapan di tengah-tengah kegelapan. Lah barang ingkang sae mekaten menawi boten dipun jagi sareng-sareng mangke gampang raib, gampang ical, gampang dipun colong dening sanes. Pramila ketakwaan ingkang sampun nyumandha wonten manah kula panjenengan sedaya perlu pun jagi. Pripun penjaginipun takwa ingkang sampun karegem? Noni nggih. Monggo amaliyah ing dalem Ramadan menika ingkang ngulukaken kandeling iman utawi kacepengipun takwa nika tansah kita tindakaken. Upaminipun ing wulan Ramadan amalan baku kita nindakaken siam Ramadan. Ya krana poso niku nafsu ingkang ngombro-ombro, nafsu yang liar bisa dijinakkan.
salah setunggal kiat utawi cara supados iman takwa makaten boten ucul nafsu menika tansah kacepeng ampun ngantos kedadosan nafsu ingkang liar. Sasampunipun nafsu menika karegem sampun saged kuthuk boten bringas malih monggo lajeng kita isi kanthi amaliyah. Mila salah setunggalipun kagem nafsu menika boten liar, satu-satunya cara hanyalah puasa. Mula boten mokal malih para leluhur kula panjenengan sedaya senajan boten nindakaken rukunipun Islam namung kagungan anggitan nek kepengin mulya atine kowe padha poso. Siam ingkang sampun tindakaken manut dumateng pangertosanipun piyambak-piyambak, manut dumateng piyandelipun piyambak-piyambak. Wonten ingkang poso mutih, wonten ingkang siam ngebleng, wonten ingkang siam berturut-turut, tembung sanes tapa. Menika budidaya supados nafsu ingkang cumanduk manah kula panjenengan menika boten bringas, kuthuk gampang dipun kendhalekaken. Kos pisan siam. Sasampunipun manah menika kuthuk lajeng pun isi kanthi amaliyah. Sedekah, berbagi kasih, berbagi kebahagiaan, berbagi kenikmatan. Mula wonten ing wulan Syawal tamu yang paling istimewa sepanjang zaman adalah tamu di bulan Syawal. Keng menapa? Nek tamu-tamu biasa menika tamune teka wedange urung wonten kepara pasugatane durung duwe. Ning nek tamu ing sakbadaning poso Syawal awal-awalan dipun wonteni halal bihalal utawi ujung daya durung teka unjukan lan daran sampun samekta. Saking apike nafsu ati gampang empuk, ora awel gempil apa sing dadi darbeke bondo sing banget ditresnani disumektakake kanggo nyenggata tamu sing bakal teka sing tujuane kepengin ngrumaketake anggone sami kekadangan. Dadi sepisan atine sing empuk, angka kalih ya kudu berbagi. Orang yang bakhil adalah orang yang menjadi anak buah iblis, tidak mau memberi purunipun namung nyuwun lan njaluk. Sasampunipun berbagi lampah saklajengipun aja kendhat-kendhat anggone padha mbagusake amaliyah kanthi eling ro Gusti Allah. Dzikir ingkang kathah. Eling dzikrullah. Kanthi enget dumateng Gusti Allah, atine wis empuk, nafsune wis ora liar, jak eling menika gampang. Sehingga ampun ngantos kedadosan perkawis-perkawis ingkang boten dipun sengaja ndadosake kapitunaning sanes. Lho menika ingkang angel menika njaga aja nganti dosa sing ora gedar iku gawe wisuna tiyang kathah.
Napa wonten ta dosa ingkang ora gejarak? Yektosipun dosa sing ora gejarak iku kepormah luwih gedhe bahayane katimbang dosa sing dijarak. Nek dosa sing dijarak menika wis ketok pethokan wis raine mesti mangah-mangah utawa nek ora mangah-mangah nesu raine ketok le elik kae ngetkewe gemang. Sehingga wiruh menika acuh tak acuh. Mergo napa? Ya mergo paitane wis ora jodoh. Wong sing wis ora jodoh niku serba-serbi serba salah. Iso diantisipasi. Senadyan to wis diantisipasi, kadangkane sok nemahi marang awake dhewe. Wis awake dhewe iki wis hati-hati ya leng mlaku ya alon-alon. Omongan ya hati-hati. Ning gandeng kapitale wis ora jodoh, barang bener dianggap kleru. Putar balikkan fakta. Ning beda nek sing ora dijarak. Menika awake dhewe ora ngerti apa-apa, ngerti-ngerti ana musibah sing ora mengenani awake dhewe ning ngenani wong akeh. Contoh wonten salah setunggalipun upacara sawalan ingkang wonten daerah Klaten menika tujuanipun sae. Sawalan ki ngundhakake anggone takwa Gusti Allah. Didhisiki kanthi halal bihalal, apura ing apuran. Ora ana barang sing elek to niku. Ning kasunyatan barang sing elek iku teka kanthi ora disengaja. Krana konsumsine menika tumbas saking salah setunggalipun penyedia jasa ngerti-ngerti barang wis dadi wayahe mangan konsumsi rasane kok mumet pusing-pusing adem panas. Hari berikutnya demam. Tiang-tiang ingkang sami tindak halal bihalal niku penyakite do padha. Pusing-pusing, mual, demal, muntah-muntah. Akhirnya disimpul ini mesti gara-gara wingi daran sing wonten disajekake dalam rangka halal bihalal. Itu semua tidak ada yang dijarak. Sing nyajekake darah ora mungkin nek arung racun wong sak semono kae. Kabeh mungkin tidak tersengaja ada suatu bumbu anggenipun juga mungkin keliru. Wonten salah setunggalipun riwayat sedulur saking tindak berobat wonten dokter kundur lajeng ngaso. Wayahe bar maghrib ngendika karo garwane, Bu, aku tak ngombe obat sik pupung wis bar maghrib sedeng kabeh wis semeleh pikire awak dhewe yo ngaso. Njukut botol obat wis dibuka arep diunjuk. Ning ibune waskita eling. Mas, tawi bapakmu kuwi dudu obat sing tok pundhut saking dokter. Niku obat sanes. Apa iya? Cobi to kula aturi mirsane dipun waos. Kasunyatan senajan
obat ki wis ning regemaning tangan isih durung kebuka tutupe diwaca wonten ing wadhahipun kasunyatan iku obat serangga. Salah jukuk mesti niki sing dijukuk obat le paringe dokter ning krana njak wong tuwa ki gampang lali, gampang kleru. Obat le tuku le sah le karepe diremet-remet aja nganti kewuran putu-putune ndak dijukuk, malah sing gejukuk obat serangga. Kaya ngono kuwi sing malah dadi kleru sing ora kejarak. Lah teng Klaten ugi ngoten menika. Badal Sawalan ada 154 orang yang keracunan, salah satunya di antara sampai meninggal dunia. Lah sing mati niku kasunyatan sudah punya riwayat sendiri ing nalika sugengipun pancen nembe sakit-sakiten. Sudah mengidap penyakit yang sudah lama diderita, ditambah maem daran ingkang mengandung racun. Sehingga mboten marakake wareg, ora marakake seneng, marakake rampung tugas urip atau meninggal dunia. Ini semua dosa yang tidak disengaja, tidak diperhitungkan, dan itu hal yang tidak disengaja itu mestinya tidak berdosa, namun karena memakan korban yang tidak sedikit, perbuatan di mata hakim itu tetap bersalah dengan dalih keteleduran. Ya. Dosa sing ora dijareku malah sing bahayane luwih gedhe katimbang dosa sing kejarak. Mergo nek dosa sing kejareku diantisipasi, iki engko aku kudu ngene supaya ora entek kedadian perkara sing ora dadi karep, ora ndadekake senenge wong akeh, ora gawe wisuna wong akeh. Ning sing ora kejarak wis bar sawalan salam-salaman dar bungkusan kasunyatan kabeh penyakite sami ganti dina pusing-pusing, mual-mual, muntah-muntah, adem panas. Lah menika kanthi mekaten alangkah saenipun kita selaku orang Islam kagem mengantisipasi menika, kita ngatos-atos jaga jinaga bareng-bareng jaga mutiara yang sudah kita dapat harus dijaga sareng-sareng. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, aja nggugu karepe dhewe. Wadhkuru nikmatallahi alaikum id kuntum a'da'a fa alafa baina qulubikum. Wadhkuru nikmatallahi alaikum, lan elingata sira kabeh marang nikmat saking ngersane Gusti Allah sing wis diparingke marang sira. Eling dumateng nikmat ingkang sampun kaparingaken Allah dumateng kula panjenengan sedaya. Orang yang beriman, orang yang bertakwa, manakala dia menerima nikmat dari Allah, kalamun wong sing beriman iku nampa nikmat sing marake uripe rumangsa mulya, iku paringi Gusti Allah aja lali berbagi.
wonten ing Al-Qur'an surat Wadduha wa amma binikmati rabbika fahatis mongko kalamun sira nampa nikmat perkara sing nyenengake ati aja lali tanggamu weneh ana ngerti. Niki tegese berbagi. Kang kaya ngono kuwi ingkang mekaten menika ndadosaken manah kula lan panjenengan sedaya kanthi nikmating Gusti Allah ku banjur akeh sedulure. Nah niki. Wa allafa baina qulubikum fa asbatum bi nikmati ihwana. Kang sekawit wong sing gurung gugu karepe dhewe iki uripe mesti ora tentrem, uripe nginceng-incengan, kabeh saya padha cubriya cumribianan marang liyane ning krana kanthi Gusti Allah banjur paring atimu empuk ora atos gampang nampa pitutur, gampang nampa peling, gampang nampa nek dielingke nggugu lan ora nesu. Merga wonten tiyang ingkang dipun elingaken niku ora rumaos seneng malah nesu. Niku tiyang ingkang boten ngertos nikmat sing diparingke Gusti Allah njur rumangsa paling bener, rumangsa paling ampuh dielingke malah nesu-nesu genti ngunek-unekke. Aku ngene apa kene iki hukume. Mongko tujuane sing iki mung kanggo bagusake pangibadah. Nek ling ibadah saya apik tiyang ingkang sumurup tiyang ingkang nyumrepi saya tresna to. Kuwi tujuanipun mekaten ning malah nesu. Ora gelem dibener-benerke. Aku wis pinter, aku wis siruh Mekah bola-bali, kowe iki ngopo ngandane aku. Atine banjur diempokake. It kuntum a'da'a kang sekawit atimu atos padha memungsuhan. Wa allafa baina qulubikum mongko Gusti Allah banjur ngempukke atimu fa asbatum bi nikmati ihwana. Banjur Allah kanthi nikmat sing wis diparingke kowe kabeh iku banjur dadi manyedulur. Dados menawi kita purun berbagi sak sampunipun Ramadan kita berbagi kasih, membagi kebahagiaan sama saudara. Mula ing pungkasane Ramadan iki ditugas diwajibake bayar zakat fitrah diparingke marang sedulur-sedulure sing do kepereng, keplendir. Sing awak dhewe bar poso njur seneng-seneng bodho dhewe ora iso seneng-seneng merga uripe rekoso malah nampa musibahing pangeran. Sasi poso mestine sengkut nyambut gawe golek hasil sing murwat sok bodho kena ngguriyaya. Ning kasunyatan sasi poso iku dadi cobaning Gusti Allah marang salah sawijining keluarga sing mestine sasi poso kanggo gawe nyambut gawe golek rejeki sing rada hormat ning dalane rejeki sasi poso iku malah kecupet ora iso duwe rejeki alat sing nggo nyambut gawe malah rusak anak bojone susah. Kaya ngoten iku cobanipun Gusti Allah.
Tiyang ingkang dipun paringi piandil marang Gusti Allah mbok menawa iki pancen bodho iki aku ora kena suka-suka kanthi nyandang apik mangan sing enak. Kasunyatan Gusti Allah kersanipun sanes. Dina bodhodeng tiyang sepuhipun maringi dhuwit sak precet akeh banget. Nyo, aku ngerti nek lemu nyambut gawe kake ora kolan malah bangkrut. Alate sing tok nggo nyambut gawe bubrah iki tak kei dhuwitnya iki. Nggo mblanjake anak-anakmu ke tukokno sandangan, turahe kena nggo tuku badan apa sing disenengi. Sing sekawit ngerangsang hawane sumuk sumpek kaya kesiram banyu wayu sewindu ces njur iso nukokke sandangan anak-anak anyar-anyar kabeh iso tetuku kanggo badan kena tuku nggih kue roti pombang gula mbok menawa ana daya sing arep ujung dadi tekan dina riyaya ku ora sida susah. Gembira atine mergo anake wis iso nyandang resik lan duwe dhuwit kanggo bodho. Wa kuntum ngala safaku roti minanar. Mongko kowe kabeh sekawit wis melang-melang atiku mergo sira wis ana ing sak pinggiring juranging neraka. Nek ora dielingke karo Gusti Allah, ora ditulungi karo Gusti Allah, ora mung ning pinggir banjur iso kecemplung sajroning nerakane Gusti Allah. Lah neraka sik teng alam donya menika kepripun? Saged nggadhekake keimanan sing sekawitmu dadi wong Islam. Sengkut ling ibadah dadi piandeling jamaah ning mergo kepencut karo brengos sing kepel sisih mesam-mesem nyenengake atine dadi deg-degan sing sekawit dadi wong Islam sing apik mergo kepencut wong lanang sing bagus rupane banjur nggadhekake agama wis njur ora gelem ngaji kuwi id kuntum ada wa kuntum ngala safa kufrati minana lan kamu lan kowe wis ana ing sak pinggiring jurang neraka jahanam wa angqadakum minha banjur Gusti Allah nyelametake kowe ayo ora diterus-teruske leh mulali karo Gusti Allah kowe iki mbiyen sekretaris masjid anjur lali ming mergo brengos jeletet ayo bali. Kadzalika yubayyinullahu lakum kaya mengkono iku Allah nerang-nerangake panguwasane marang sira ayatihi ayat-ayate langal lakum tahtadun supaya kowe kalebu wong sing oleh pituduh. Mekaten pengaosan binjing kasambet malih bebile wonten pamuduran prisa badhe kita aturaken sadumugenipun. Matur nuwun satu pertanyaan ini Pak Ustadz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau bertanya, untuk puasa Syawal itu berapa hari dan kapan dilaksanakan? Apa boleh selang-seling atau harus berturut-turut? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng sedherek kula ingkang mundhut pirsa. Poso Syawal ki hukume apa? Hukumipun sunat. Pirang dina suwene dangunipun 6 dinten. Kapan ling lakoni? Sakwise kita
salat riyaya dina bodorong dina wis rampung, hari ketiga itu juga sudah bisa dilakukan yang namanya puasa sunat Syawal. Ning apa ya kudu tanggal 3 lekas. Selama itu masih di bulan Syawal, selama itu juga masih bisa dilaksanakan kalamun saged menjangkau 6 hari. Niki wektune tesih nyandak nek kepengin poso Nyawal. Lanjur poso Nyawal niku kudu terus 6 dina berturut-turut apa saged selang-seling. Poso Syawal saged selang-seling saged terasan. Padane niki sakniki lekas ya 6 dina kas rampung. Ning nek diselang-seling Senin Kamis ya oleh. Engko nek ora di Senin Kamis wis ora nyandak Syawale ya sadurunge entek Syawale digenepi 6 dina ora selang-seling. Dadi intinipun siam Syawal nika saged dileti. Waton genep 6 dina sakjroning wulan Syawal. Mekaten. Wes iki. Monggo kita berdoa sareng-sareng. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Sawitil awali wal akhirina radhiyallahu an kulli sahabati Rasulillah jemangin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Sawitil awali wal akhirina radhiyallahu an kulli sahabati Rasulillah jemangin. Allahumma firlil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal anwat innaka samiun qaribun mujibud da'wat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dinina wal ngafiyatan fil jasadina wa ziyadatan fil ilmina wa barakatan fi rizqina wa taubatan qoblal maut wa rahmatan ngindal maut wa magfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin ngalaina fi sakaratil maut wa najata minan nar wal ngafaintal hisab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya Allah, anugerahkanlah ya Allah kepada kami penggemar Radio Swaka hati yang istiqomah, hati yang sabar, hati yang tabah, hati yang tawakal atas segala macam ujian darimu ya Allah. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, angkatlah semua penyakit yang menimpa kami semua. Berilah kesembuhan ya Allah pada kami dari penyakit dohir dan penyakit batin. Sembuh dengan tidak meninggalkan rasa sakit. Rabbana atina miladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rosada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.